Detektif kok piye maksudnya? Brek ya ngerti tujuanku. Nyebul. Lha piye? Kadang dijanjeni gak aku sampai pirang-pirang bengi ora iso turu kok. Mangga kelingan lagi janjeni. Apa wah nyebul bu, namanya nyari piye? Gampang. Ya ku. Kata-kata gampang kuwi kangge kuwi gampang kuwi berarti suatu saat iki mangga iso nyebul ngono lho. Lah nuke nyapo kok tidak mindak-mindik metumburi. Dadi yo me wong. Lek mah ku dhewe ya langsung mlebu bledeng ngono ae me wong. Lek me wong ki mak ya liwat ngarep to. Lek ngarep ku jalan wong rene nek mangkane aku montor kula dhek gak sor kono. Mangga ene acarane. Lek piye? Dadi yo dadi kate kok. Hajul. Nah. Ada nyapa jawaban lu? Arep adus. Oke, ati sik. Eh nyapa kok awak mingah ini iki? Yo, ora lek ingah ini. Adus bare adus bare wae jata. Ya tau apa? Duh. Isik tas kene tak omong nih, aku tujuh aku rene wis lali meneh gayane lu macak lali. Kamu janjani lho. Yes. Iya iya gampang. Ah lho ngono neh kuwi kok ek marai. Wis ini tak adus, tak umbae. Teman lho ya ngapusi. Gampang. Lho yo ngono neh.